Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kanugrahan karahayon kawilujengan tumantuk kulon panjenengan sami para tamu perlenggah sutresno budaya ing kemulya. Wilujeng siang pepanggihan kalau usah konco Irsa Music salam toh kuning Karang Pandan kang dipun pangarsani Roko Mas Vicky Lebdo Budaya. Hari kalangan siang menika marak sowan jangkep pandaya wedding organizer paket komplit nuwun dawuh panjenenganipun pamangku gati Bapa Widodos lan Ibu Sri Mulyani wonten ing acara tasyakuran ngunduh mantu wali matul ngurus Mas Bagus Indarto ageng sampun jinatukrami kalian Roro Wiwi Rahmatusani Atmaja Pawestri Bapa Sudarto sekalian Ibu Nur Hidayah tepih saking Bapak Tok Banjar Harjo Kepak Keramat Karanganyar para tamu para lenggah senedahan rawu sinarengan para kadang pramuladi caos goto kanthi dedaran kasugodo libur sata wis Irsa Musik kanthi suwanipun Triwidawati ing badhe kala jumenengaken setunggal baga sawiji Nimas Ayu Astuti Ayu Hapsari Bayu Prameswari semoga katuran jumenengipun. Eva Anta Riksa semoga lebih kempungkasan Eva Kentirawati semoga terus menanggung. Para tamu, para lenggah, sutresno budaya yang kemulya. Sinapi kirapi pasukatan lumantar para kadang pramuladi kanthi dedaran kasugondakan libur sota wis S-E-R-A Irsa Wilujeng lelenggan, wilujeng dinyatakan Irsa Musik membangun budaya Abdi Anagari. Tos pakurmatan kunjuk dumateng para tamu Triwidawati semoga ngaturaken libur sota wis Irsa Musik persembahan dari Pandoyo Production. Semoga nuwun.